Para kadang ingkang sampun samapta, mangke panjenengan nyobi-nyobi nyandra pangabekten. Nyandra pangabekten. Nggih. Panggih mangke mawon. Saderengipun nyandra panggih nggih. Menika ingkang kula suwun kala wingi pasrah tampi mawi pocong utawi pangkur utawi sinom monggo nggih. Monggo pencepak Mbak Yu Bapak. Nggih. Wonten ingkang ngendikan mekaten, Piyayi Jawa kuwi lomo. Piyayi Jawa kuwi lomo. Yen ana sing nyuwun mesti diparingi. Nggih ta? Lah wingi kula nyuwun. Yen panjenengan mboten maringi kula rak nggih melas banget. Yen panjenengan mboten maringi ateges pelit. Nyengit nyedit. Monggo bapak-bapak ingkang sampun samapta pasrah tampi mawi pocong utawi pangkur, monggo kula dherekaken gandengan. Utawi pasrahipun pocong panampinipun pangkur mboten menapa. Pasrahipun pangkur panampinipun pocong mboten menapa. Lali kok kaya karo ibune wae. Sok lalen. Biasane nek karo pakne lali terus. Wong durung no pakne wis. Monggo sinten Bapak kali Ibu? Bapak ingkang masraken, Ibu ingkang nampi napa koso wangsulipun? Kula nuwun keparenga kula matur panipini jiminangka hanyuli Bapa Gardi masrahaken putra nama Antasena. Kula tampi jejere penganten kakung kang ditenggo-tenggo ing sasana singgah ati mugi tansah pinaringan keberkahan nun. Kula tampi inggil malih. Kula tampi jejere jejere penganten kakung kang ing sasana singgah ati
singgah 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 ati singgah ati mugi tansah pinaringan mugi tansah pinaringan keberkahan nggih sinau titi napa Bapak sini titi laras titi nada titi laras kula tampi jejere pengan kula tampi jejere jejere penganten jejere penganten kakung kang ditenggo-tenggo kang ditenggo-tenggo muhing sasana singgah ati mugi tansah pinaringan keberkahan ana pakulikane sing kudu dibusak dilenggon tegese yen kulinten nuwun sewu napa niku ibu-ibu fatah itu lho nggih to niku rak swantene rak mboten manunggal mboten diluruhi mboten diarui iki kono rendah kene dhuwur kono sedeng ya wis pokoke kuwi pramila kedah dipun bentenaken nggih kula nuwun kepareng marak mangayun ngayahi pakaryan kula kinen anyuli masrahaken putra panganten punika bareng matur punika panganten kakakung katur ngarseng bapa tinampiya brayat yekti katuntuna murih gesang kang utama mangke rumiyin tak dendho wong nyontek iku sing disontek mesti krasa ndang pasrah tampa lah niku mau tesih pasrah mung pupuh ping pindho nggih to ya ini diteruske pupuh telu pasrah kabeh mengke enten wangsulane to nggih enten ayo arep ngapusi enten wangsulane wangsulan niki Bapak nggih dalam wangsulan niku mau anu tesih pasrah niku pasrah niku wau pareng matur menika pangantenipun lha nggih to ya pasrah ayo heeh
Emot kula tigang pupuh niki to. Nggih. Nggih yo. Wong aku sing gawe kok arep dihapusi. Kepareng kula. Ya, nampi Kula saknika nyuwun. Pareng matur keluarga nganten kakung bilih sak menika temantene kula tampi kula wentah kanthi ing prayoga Nek ngono aku gelem. tak adik niki Matur nuwun sanget. derek gladen Lah nggih. Urung gladen wis ngene yo, nek gladen malah kaya apa nggih. Dados ingkang pasrah menika maca patan pocong, ingkang nampi sampun mlebet ing bawa pocong. Pareng matur mawelok gregel gitu wirama. Dados pun mlebetipun benten. Lah menika titianipun. Dereng mangke yen mlebet wonten palaran dereng wonten melih. Cakepanipun sampun wonten. Nggih. Cakepan. Cakepanipun sampun wonten namung kantun nglagokaken. Lah nggih. Mingkar mingkur ing angkara. Sampun saged to? Monggo sesarengan setunggal kalih. Mingkar mingkur ing angkara akarana karnan marti siwi sinawung resmining kita sinupa sinukarta mrekretarta pakartining ngelmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming haji lah menika jenengan rebah mawi pitembungan pasrah ngaten monggo mbok pilih mangke badhe sanes wekdal dipun kintun kalian kula nggih monggo gegladen lajeng dipun kintun monggo nggih sabar pokoknya yen sereng saged sabar kados wau mbae kula aturaken kangge nata swanten cara kula kasar bengokan sak kayange nggih ampun ngantos dipundhek janjane niku aja tur niku ampun lepas kemawon dados pita swara niki pun kulino mangke dipun tata gladen malih inggih menika panyandran pangabekten ingkang sinerat wonten buku trima yen boten kelentu menika ketawang rucit utawi rinucit nggih kula padosaken sanesipun panjenengan kula aturi ketawang laler mengeng dados boten namung rinucit
laler mengeng saged mangke ugi wonten pangkur ngrenas wonten ro renangis wonten. Moga sinten kang badhe nyandra. Jengkar saking palenggahan sangat bagus nganti putri kang dada kekudangan ing ati risang temantian putri lino karepunang canelo mas yang curiga nolya marek ing ngarasaning pun bapak ibu repepeh pindho sato manjing mengkromo anggenya lumarap suwaning ngarsaning pun bapa lenging driya arsa caos bekti mring ngarsaning tiyang sepuh awit rinaos limiting wiwit timur ngantos dumuking akhir diwasa. Dados menawi to watakipun gedhe kados mekaten. Panjenengan ngendikanipun ugi ririh. Manut rasa. Nggih, sehingga mangking kraos. Lamun to kawijiling lisane ora disang temanten kakung. Dupi ajengku ngares padaning pen bapa. Bapa. Kang putra nyuwun tambahing iki pangestu. Anggen kula mangun baraya bapa. Dados swantenipun lamat nanging tetep cetha. Sepiten agenging sambetan kula dumateng pun Rama. Ngantos ing titi wanci puniki bebasan kula dereng saged ambales tresna bapa. Nyuwun kuning pangaksana. Lan kepareng nyuwun tambahing idi pangestu rahayu. Mrih anggen kula bebrayan manggih karaharjan tebih saking Sangkala. Maka tento lamun kawijiling lesan aturing risang temanten kakung. Kinanten angin ngelus pamidanganing risang temanten kakung. Pun bapa ngunandika. Nger, aja cilik atimu to. Kabeh mung wis dadi kewajibaning pun bapa ngreksa sliramu. Iki wis dumuging titi pungkasaning kadewasanmu. Madeka mandirema ing kaki pribadi kaki. Upami mekaten, dados wonten raosipun. Swanten panjenengan boten usah sura. Nggih. Ngger, anakku. Aja cilik atimu le. Bapak ijeh rasa. Bojomu tresnanono. Bubar semriki. Nggih, Bapak. Nggih, kirang trep. Dados raosum kados mekaten lajeng pengandikanipun swara rak mboten trep. Nggih, monggo nyobi panjenengan. Kula yakin. Ayo. Monggo. Ah. Derek Gladen.
Wih, Pak. Mulai. Nggih. Kanthi lampah nduduk sesedukan Kusumo ayu Roro Sekar Warsiki lumarap wonten ngersanipun Ibu Tuwin Rama nelakaken anggening suba sita ingkang sampun hamalung sungsung ing sanubarinira prating sangajening Rama Kusumo ayu daya-daya hanang kepekanen ponang asta kekalih pratandha sampun nyawiji budi lan karsa anggenipun badhe sumungkem tandha bekti maring Ibu Rama kawiryan tumetes waspani ririh arih kawiyos aturipun Rama Ibu ing wanci punika kaperenga kang putra ngaturaken sungkem bekti wonten ngarsipun Rama Ibu sinartan panyuwun mugi Rama dalesan Ibu kepareng paring pangapunten dumateng sadya kalebatan kula awit kula ngrumaosi anggeng sanget dosa kula wonten ngarsipun Rama lan Ibu kula pun warsiki tuhu ajrih lan boten badhe kumawi namping pembetuning Gusti Kang Maha Widi lamun Rama lan Ibu boten kepareng paring pangapunten jawaban nggih putraku kang dak tresnani aja kejeron pangrasamu ya nggih sliramu ora perlu rumangsa luput marang Rama lan Ibu kabeh kuwi wis jeneng lumrah kok nggih hawit sakabehing titah kuwi kadunungan dosa lan luput jejering wong tuwa gedhe pangapurane Rama lan Ibu wis paring pangapura wiwit wingi uni selajan sliramu durung kawetu matur nyuwun pangapura marang Rama lan Ibu. Besok mesti kendel. Menika wau sampun sae nanging wonten bab ingkang perlu dipun estokaken malih inggih menika pranyatan. Menawi pranyatan swantenipun radi sora rumis kedhi. Sawami jengkar saking palenggahan madeg saking palenggahan. Niku pranyatan. Jengkar saking palenggahan risang temanten kakung. Nah, kita rijucat punang canilo miang gitu pusaka utawi ngelolos duwung anganti kang putri garwa kinasih lon-lonan denya lumaksana arsa sumuyut angabekti ing ngarsaning tiyang sepuh pranyatanipun cetha jengku ing ngarasaning pun bapa sanga bagus ing aras padaning pun bapa sarwi hamatur lah yen matur menika nembe ririh bapa kang putra sowan ing ngarsanipun bapa contohipun kados mekaten
boten sanes kepareng caos bekti ing ngarsanipun bapa. Awit panggulang penahipun bapa ingkang kaparingaken dumateng pun kula. Nah, pranyatanipun putra teng tiyang sepuh krana menika satunggaling panyuwun mesti andhapasor nggih. Purna anggennya sowan ing ngarsanipun bapa. Gantya sowan ing ngarsanipun ibu sangat bagus. Dene Sang Diahayu sumundhut sumungkem ing ngarsanipun bapa. Ririh pangandikan aturing risang temanten kakung nyang ibu. Ibu rada dikendredeg. Ibu kula rumaos bilih pun ibu kathah lelabuhan teng wiwit wonten ing guwa garba Nawa Candra Daswari ibu kanthi kebak ing asih katresnan panjenengan kula wentah ngantos babar wonten ing alam padang. Kula dereng saged saos bekti ibu nyuwun tambahing idih pangestu. Ing mangkenipun lampah kula anggen bebrayan tansah pinayungan ing panguwasing Gusti Kang Maha Agung. Kula tansah meminta nyuwun ngarsaning Gusti ibu kaparingana berkah ingkang mawantu-wantu. Yen panjenengan ngendikane kados mekaten. Nek ora metu sapa. Nek kula ora metu luwe ora apa-apa sing penting metu duwite. Nggih. Ayo dicoba meleh. Saiki ibu sing nyoba. Pranyatan cetha. Kandel. Monggo. Dados watak gendhingipun monggo. Menika wau napa? Laler mengeng. Mangke panjenengan ngunduh. Laler mengeng, gendhing laler mengeng. Ketawang. Dados panjenengan kula aturi mboten namung ingkang sinerat wonten mriku panjenengan kula wibuhi awit kathah. Nggih. Wonten melih pangkur renes roro nangis niku sami wiramanipun. Mangke ngunduh. Panjenengan nyobi monggo. Panjenengan nyobi monggo. Kula kancani utawi mawi kanca sinten monggo. Monggo. Lah tak tahu ingin jenengan, kersane mboten bredeg jenengan. Mangke nek kula teng mriki jenengan deg-degan. Nek rubuh mangke kula tampani. Entah sigong. Nah, terus minggah raos awit rebab minggah. Mendhet Wirama. Ya ta? Kanthi lampah dodok sesedokan Kusumo ayu Roro Sekar Warsiki lumarap wonten ngarsanipun Ibu Tuwin Rama nelakaken agenging subosita ingkang sampun hambalung sungsung ing sanubarinira prapteng sangajenging Rama Kusumo ayu doyo-doyo hanangkepaken punang asta kekalih pratandha sampun nyawiji budi lan karsa
anggenipun badhe sumungkem tondo bekti pring Ibu Rama. Kawuryan tumetes waspane ririh arih kawiyos aturipun. Rama Ibu ing wanci menika keparenga kang putra ngaturaken sungkem bekti wonten ngarsanipun Rama Ibu sinartan panyuwun mugi Rama dalasan Ibu keparenga paring pangapunten dumateng sedaya kelepatan kula. Awit kula ngrumaosi ageng sanget dosa kula wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Kula pun warsiki tuhu ajrih lan boten badhe kuawi nampi bebentuning Gusti Kang Maha Widi. Lamun Rama lan Ibu boten keparing pangapunten. Datan katalumpen kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami agengipun. Awit wiwit kula linaraken ing jagat Padang wiwit tasih alit ngantos sepriki ingkang sampun ngancik diwasa meniki Ibu tuwin Rama tadatan wegah hanggula wentah kula kanthi kebak raos tresna asih. Wiwit kula lair ceprot tanpa daya menapa-menapa ngantos yoga madireng pribadi. Saestu ageng labuh-labutipun Ibu Rama tartamtu kula mboten badhe saged caos piwales menapa-menapa. Badhe winujutaken menapa kemawon yekti mboten badhe satimbang bobot lan ajinipun kalian sih kadarman saha sih sutresna lelabetanipun Rama tuwin Ibu sadangunipun menika. Pamuji kula mugi ingkang Maha Asih paringa kanugrahan dumateng Rama saha Ibu. Nggih to? Pranyata nggih sae. Ingkang wigati saged jumbuhaken araosing gending jumbuh kalian pangandikan panjenengan. Panjenengan dados paraga tigang paraga. Pambibara, Bapa, Ibu, panganten sekawan melan nggih. Dados swanten panjenengan saged-saged dipun jumbuhaken. Blegeri dadi wong tuwa mituturi putrane. Nggih ta? Blegering putra matur dumateng tiyang asepuh.